Bibin. Ana apa? Iki aku nang kidul omah. Nah. Endi bocah? Teko apa ya? Ana apa? Woi. Ana apa? Enake mantep Bu. Njaluk kowe. Moh, enak. Enak enak. Iku ae ngarit. Saiki Yo. kenapa bisa apa? Kon numpak anu reki. Wah, iya. Saya saiki. Saiki Yo seket kentek lho. panas-panas lho. Wes tapi wis gula. Nah, Panas, awak ireng apik. Piye? lha kok nggo sablok kok nggo apa? Lah penyilaku anu penyilaku wae iki aku. Ngaret modal nyilah lah. Duh. Ber. Lho piye lah aretku mau digo ngetok pring ngene. Malah. Tak tedas dadine. Gua apa, Breng? Heh? Gua Gua apa? iku lho, gua bangun anu, jit. Ya wis saya mangkat. Saya Ayo. Adine temu cawe, Cok. Wih, nendi lah. Sini PG alur. Ayo ora. So ayo wae masuk lho, Bude. Wih, seger yo. Iya, enak apa le. Lho, eka ndak memet ta? iki kok arek tepo yo. Barang kok. Nang kene arang suket. Kok ono Yanto? Ndi lah, heeh. Saya samperin ya. Ayo. Kok ono kene to? Biasa. Ngadem. Saya ngaret ae mel aku. Ah, ngaret malas ah. Iku apa? Iki lah pecekan iki lho ceblok aku. Saya ngaret. Saiki. Iya. Saya Itu. Jangan Apa pancal bloko. Wah, salah kayak ngono, ora ngono, ora pancal. Baca arit iki lho kowe. Saya Ayo, tulung ya. Ya. Goblok. kucuk. Gor lho aku. Oh, ya ure. Yo. Saya ngaret. Ngaret endi? Kono lho adoh. Wih aduh kuwi lah. Lah endi? Sing adem ae go, panas. Film laku. Ya wis nek kene ngene. Yo kene ya. Ya wis ayo. Pilo ada ya. Yo sik. Oh, sidik-sidik lah. Ngarai atau ngaret yo. Lah suket kuntai rene omah. Oh, wong mantep bu anak mbok warani. Wah, yo lah. Iya, suwek lah. Ras nanti rawat saku iki. Sakit tanggaku tak sila. Ini sukete ndek-ndek ya angel ngarite lah. Sekolah. Ini naranya kau ini. Yo karena susah diwedus ngene iki. Jajan? Dia ora gelem ngaret dhewe. Ora mbok culno ae. Tak cono engko dijepuk wong. Wih, tau sumu ya. Lah iya, piye kok. Ah, ngadem. Ngadem ah ayo. Ah, kene lho. Yo. Wah, sumu So gere kok nek surga ini. sumu buka kaos ah. Sumu Apple. Yo, udah. Sik, tadi kangelan buka kaosku. Alah, Ah, jat. ah, Ngabung lah. ah. Buru adus akeh. Wah, wes alur Alah, desa. ngapusi. Lho, ape dolan ya desa alur. Abune kok birok kene. Wirek kaosem iku. Ora kowe awakmu lho. Lah aku beratus kok. Kok adus kok ndi lah? Adus kok mana jedhe. Sabune apa? Sin suwi. Wih, ya Allah. Iya, rambune bangke ini. Sik Met, Kenapa? aretku ketul. Lho kayak bungung ngono ada ngaret temen. Sik ya. Iya. Ah tak ungkale sik ya. Iya, Sa. Iya. Kowe nang kene sik. Iya. Yo. Lah ngaret yo apa aku kok? Eh? Bu tangan.
Ora wis go, iki tak ngkali sik. Iya. Aku. Guys, udah. Ngaret dia kali Mehmet aku ngaret. Lah aku ngorong, mek tebu sik. Tebu anak sing tuwa nom kabeh. Iki ya. Ya, semene cukup iki. Ya, udah sik. Ya kali lah. Ini enak, mantap sik. Malah tebu bosok kabeh. Ada dia kampung ngorong. Nah, enak ini. Wah, yang biaya enak. Garong tayo. Wih, ngene iki wah, enake leleh tenan iki. Wah enak tenan ah. Panas. Panas tenan. Lho, Mama tak dhewean mbok meneh ndi? Boh, takoki jajal. Ah. Woi, Mat, mbok meneh ndi? Yo nek ndi? Mbok mau jerene nganu ngungkal aret to. Aturane karo kowe, Mas. Balik. Balik. Panas kok. Dua kali aku mau tinggal lho. Sok. Lho, sapa iku? Boh, becek sih. Sapa iku? Bang, gua mau tae. Ya iya. Balik. Apa? Di mau jerene ngaret. Apa jenenge? Nganu ngungkal aret. Aku ngorong, gak tak tinggal mangan tebu ah. Lha kira kodo ning orang aku dumiyo mau. Ya ngono Lah, Wes mulai. mulai. Woi, tebuku Kak. Tebuku Kak. Enak orang padha. Enak. Hah? Enak. Enak tae. Gemulah. Bisa. Pokle. Jangkrik. Wih enak Jajan ya bingung jorokno. Masuk. So ah, wancan kok. Ngaret tinggal lho kampret. Oh, ndak sithik. Spiro lah. Sitik iki gem. Wih. Wah ki. Nah, tabu enak kok. Lho, jerone. Mama tuling agak mantap enak juga ya. Jangkrik. Jangkrik nono. Jangkrik.